Nere nepangaken kula Tegar Kurniawan saking kelas 11 DPP kali. Wonten mriki kula badhe paring tulodo dados pranata acara. Sugeng hamirsani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes S. Eko Suprayitno MPD minangka pangarso SMK Negeri Setunggal Bendo Magetan. Ingkang kula hormati Bapak Ibu Dwijo SMK Negeri Setunggal Bendo Magetan. Ingkang kula hormati Bapak soho Ibu Andon Wasis Kukuritan soho para pamirsa ingkang tansah bagya mulya. Sumangga langkung rumiyin kula panjenengan sedaya ngunjukaken raos puji soho syukur dumateng ngarsanipun Gusti nan inggih Allah Subhanahu wa taala. Sumangga langkung rumiyin kula panjenengan sedaya ngunjukaken raos puji soho syukur dumateng ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung nan inggih Allah Subhanahu wa taala. Ingkang sampun paring karomatan kawilujengan hidayah dumateng kula panjenengan sedaya. Satemah kula panjenengan sedaya saged kempal manunggal wonten papan menika. Datan kata lompen selawat dalah salam tansah katur dhateng ngarsanipun Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang tansah dipunatu-atu syafaat saha pitulunganipun menjang ing akhirat. Ing wanci menika kula minangka pranata lasitaning acara ngaturaken menggah tantamaning titi laksana. Kaping sepisan kapurwakan kanthi pambuka. Kaping kalih tumuli pambagya harjo. Kaping tiga hanengge andon wasis kukuritan utawi lomba kukuritan. Kaping sekawan kalajengaken woro-woro pamupu ingkang dados juara. Kaping gangsal kapukasan kanthi panutup. Tinata titi gatining panganggit sumanggah anapa laksi tanegati. Ingkang kaekahan inggih pambuka. Dinuka kanthi puji pandonga wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Kuwaos miturut agami suwang-suwang. Dedonga sumangga kula dereaken. Cekap matur sembah nuwun. Mugi kanthi wasan puji pandonga rahayu tumapaing acara purwa madya lan wasana. Mugi akalis ing sambikala. Ngance acara salajengipun inggih menika pambagya harjo saking pangarso SMK Negeri Setunggal Bendo Magetan. Ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes S. Eko Suprayitno MPD kula kasumanggaken. Matur nuwun. Kawuriyan sampun dumugi ing acara inti inggih menika andon wasis geguritan. Pramila dumateng sedaya pamupu lomba kasumanggaaken enggal samekta ing gati saweka ing diri. Kawiwitan saking pamupu lomba nomor setunggal sumangga tumuju dhateng papan ingkang sampun jumawis. Tepuk tangan kangge pamupu lomba. Kawuriyan sampun dumugi ing acara inti inggih menika andon wasis geguritan. Pramila dumateng para pamupu lomba kasumanggaken enggal samekta ing gati saweka ing diri. Kawiwitan saking pamupu lomba nomor setunggal sumangga tumuju dhateng papan ingkang sampun jumawis. Tepuk tangan kangge pamupu lomba. Pekaten kala wau kridanipun para pamupu lomba sinaosa taksih alit nanging sampun saged dados patulodo olah kridaning maos geguritan. Salajengipun caos suninga dumateng pamupu lomba saha para rawuh bilih acara badhe sinegek sawetawis amargi wekdal badhe dipun ginakaken dewan juri kangge pirembakan sinten kemawon ingkang dados juara. Pramila kula aturi hang rantu sawetawis. Nuwun kawula nuwun. Sagung para rawuh ingkang winantu ing kayuwanan kados sampun dungkap paripurna lampahing tata acara prasaja ing wanci menika urut rerojaning purwa madya lan wasana kalampahan kanthi wilujeng nirsami kala ingkang menika mbilih kula minangka jejering pambiwara kathah kalepatan saha kirang pono ingreh subasita tuwin sastra nyuwun agunging samudra pangaksana. Wassalamualaikum
warahmatullahi wabarakatuh.